Wis tuwa kok dolan nang Pak Wo. Lah, kowe kuwi lho senengane ngono kuwi. Nek ra ngerti kita kon ben ngerti, biar tahu itu bertanya, malu bertanya sesat di jalan, besar kemaluan susah berjalan. Nesu, nesu. Nah, jenenge kowe nganyelke kok takon. Lah lagi ngopo to Pak Wo? Nah, nek kowe tekon tak jawab. Saya ini sedang mengupayakan untuk membuka usaha baru. Aku arep gawe perusahaan. Aku arep gawe PT. Enake jenenge PT Yungatmi Duduk, enake PT Yungatmi Jaya, PT Yungatmi Mulia, apa PT Yungatmi Enko. Lah usahane iki di bidang apa Pak Wo? Ora ngerti to? Minyak kemiri kae digawe saka kemiri, ya to? Minyak kelapa digawe saka kelapa. Lah iki aku arep gawe perusahaan minyak angin. Berarti kan digawe saka angin. Yang aku ngabai angin iki tak gawe minyak angin. Cape apa ya? Cape minyak angin iki, minyak angin cap Yungatmi Duduk. Lho to. Aku arep gawe minyak angin nganggo angin mulai tak klumpukke. Iyalah, gagal paham meneh. Kumat. Ora mesti to ngunekke aku ora paham, ngunekke aku gagal paham. Iki jenenge iri tanda tak mampu. Kowe iki wong iri kowe iki mungan. Iri tanda tak mampu. Minyak angin iki digawe saka angin, ngerti ora? Mulane aku nglumpukke angin arep gawe perusahaan minyak angin. Ya iya ora ngerti sok ngerti. Wes, ngono.